sumawara putri, para pemimpin sepuh. Iki wonten ing dalu samangki kawula ngabiyantara malih tasih sinarengan kelan di Wandaru Campursari. Ugi tasih sinarengan kasengguyung kalian Himata audio juga Rinjani video shooting ingkang atas dukap titipan dalu samangki taksih live streaming. Ugi dalu punika angin kalau marak sowan sinarengan kalian di Wandaru Campursari tasik sinarengan kalian Tri Widyawati ingkang kala siang marak sowan ngabiyantara dalu samangke inggih tasik wonten dalemipun Bapak Samuri anggen tepen darmane kasepuh amiwasta margya siwi kirapipun Sri Atmojo pinanganten iki derek-derek dedonga dumateng resanipun Gusti Kampa Kawasa mugi anginipun balongan bali wisma sang pinanganten saripit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ing dununipun setunggaling keluarga ingkang bagya mulya lair tungun sebatin ngantos kaken inen-inen. Ana niki dumateng sing para lenggah para papunden sepuh ingkang paring pambiyantu wit pramadya ngantos sananipun dalu samangke sugeng lelenggahan sugeng pinaraan mugi marak sowan kawula dalu samangke ndadosaken suka parisuka ndadosaken lipur kanthi mardum mardikaning menggalih sinatan kalian Dewa Daru Campursari monggo. Iki monggo yen silakan panjenengan dari jumeneng aturi kita sami marak sowan dalu samangke kangge Hanyu Kotor awipun perkatan tamu ingkang menika marang marak sowan sang kepasto sinarengan kalian para pepunden sepuh para pini sepuh wonten saking pringgal yo Dewan Darunya Endo Indonesia. Ora